Adikku, jaya godolan para wreabe. Larang sawetara. Ngomong sendika mangestoaken mangke dadosaken kagiyating manah kula dene mangretos wis sak kathahing rewanda ananging saged tata jalma menawi tanisik saking busana patuku ingkang ngagem busana kasatriyan sinten ta kekasih patuku Raden. Nuwun inggih Sang Dewi. Menawi to Sudyamastani inggih kula menika Raden Anoman. Raden Anoman. Lajeng sedaya menika ora kenal kono. Danur wendo. Bapak Anilo. Kopi pramuja kula. Lajeng gadhahi sedya menapa dene patuku tumuju wonten ing guwa putu menika Raden. Saderengipun kula matur keparenga kula kedah mangertosi sinten ingkang dados sinambating pewangi paduka Sang Dewi. Raden, dipun teparaken kemawon kula menika sayeng Prabu ingkang ngreksa guwa windu menika. Oh, menika papan ingkang nama Gowindu. Nuwun inggih kasinggihan Raden. Nuwun inggih Dewi Sayem Prabu. Waleh-waleh menapa anggen kula dumugi wonten ing Gowindu menika
sejatosipun kula tebih saking Swelogiri dados dutanipun pukulun Rama Wijaya inen tumuju wonten ing praja Alengka Diraja Sakti. Badhe tumuju wonten ing Alengka Diraja. Menawi mekaten paduka menika sampun leres lho Raden. Marga menika ingkang anjak wonten ing praja Alengka Diraja. Dados boten tebih sedherek malih kula dumugi Alengka Diraja. Nuwun inggih leres. Ananging Raden, Dados pundi? kula mangertosi menawi paduka menika anggenipun lumampah sampun tebih injil terus. Nuwun inggih leres. Samestinipun wae langgih kesel terus. Inggih sejatosipun menawi kula pribadi kula menika inggih boten sayah nanging mbok menawi para kadang rewanda menika inggih kesel anggenipun lumampah menika sampun tebih saking Swelogiri. Pramila Raden, kula aturi paduka lan rewanda sedaya saged mapan wonten ing Gua Windu menika sawetawis wekdal ing samangke kula badhe medalaken wowohan. Kula mangertosi wowohan menika karo menapa paduka sedaya. Inggih menapa melih menika wowohan menika gedhang. Lah iki Wah menika remen sanget. Lah ya kaya mangkono ya. Nuwun inggih. Nuwun inggih Raden, menawi mekaten kula aturi ngantos sekedhik. Nuwun inggih. Kita ini saudara ya. Akan mangkok. Waduh. Jebul suarane. Lah kok ngerayak. Siji ratri. Nggih,
menika ijo. Waduh, Menapa Raden? menika aneh-aneh. Prabu kula menika kok Aneh-aneh kados pundi ta? waduh. Padha kados pundi Raden? Aku butuh ini aku. Iki kepiye iki? Menika ngastos pun kakang. Nek aku ora bisa nyawa. Semanten ugi kula. Manten ugi kula kok. Kedah pripun menika kakang Mas? Mangko dhisik pengantam rewondo. Anoman. Yo iki sapa? Aku Simpati Anoman. Simpati Raja. Iya. Ending opo Anoman? Yo Simpati Raja. Iya. Mangerti yen to aku lan para kadang rewondo ora mangerteni sangkan paraning bilahi. Aku dadi tata netra. Anoman, kowe aja kepringer omongane liyan Anoman. Kowe nyatet rene tak tambani aku. Yo sempat rojo tais pake apa kang dadi dalem jebul kawujudanmu iki kaya dene peksi. Yo yen to mampu kapan kamu kok nyedarine tak keterene. Yo ayo padha adek siji bapa siji. Kurang jauh ini.
Patiraja Menapa Anoman? awise wis padha walaya jati temak nirmala. Ya, Aku ngaturake panuwun kalawan jeneng sira Semati. ya rata dibaya menapa Anoman? Nanging Patiraja yen tak sawah lan kok kaduananmu kuwi kaya mangkono kuwi kepiye Semati? Ini Anoman. Truk nalika semono aku perang karo Rahwana Raja. Mulutku dibubuti, aku rasa jawab Anoman. Yo yen kok kaya mangkono kowe aja sumelang. Aku bakal paring pitulungan kalawan jeneng sira. Iya, Mula siagakno Patiraja. yo Anoman. Adikku kaya anggoto lan kabeh peladang remondo. Yo aku ngaturake panuwun kalawan jeneng sira kabeh. Awit wis padha nderekake aku nganti tumeka ing papan kene. Nanging padha lembono yen to kang bakal bacurake aku tumuju ana ing alengka diraja dimen aku wae. Kowe kabeh bali ana ing Swela Giriwaya. Ampun sedika kameta. Engkang nangkok kaya Kakang Mas. Samengko yen wis rampung bakal bali UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabrus bersama Urip Bonus Channel.